Bismillahirrahmanirrahim. Babul aniyati utaiki kubab nerangaken adah atau piro-piro adah. Babul aniyati utaiki kubab nerangaken piro-piro adah. Gede. Saya sudah paham bahasa Jawa. Cara maknanya Jawa ini bisa paham. Iya, mau ngerapan bahasa Jawa. Itu Jawa Jawa. Lah cara ngaji teng mriko ngaji yang di sana dulu itu gimana? Bahasa, pakai bahasa Indonesia langsung, langsung terjemah. Oh, enggak maknanya satu-satu enggak? Sama. Oh, maknanya satu-satu. Jadi bi, bahwa nanti bab ini menerangkan. Mulainya itu menerangkan tentang beberapa wajah. Oh. Al-aniyatu utalafat al-aniyah ikut jamu ina'in, ikut jamu ina'in jamai lafat ina'un. Wawani utai lafat awani ikut jamu aniyatin jamai lafat aniyah. Wal muradu utai perkara kadir karpake biya telawan aniyah iku kulluma. Iku kulluma sekabiannya perkara yakhudukan ngalap opo ma ngalap-ngalap minal ngalap-ngalap farohan. Farohun ya. Yakhudukan ngalap opo ma ngalap-ngalap farohun ing kekos ing kosong. Minal hawai sangking hawa. Hawa iku ngini. Nah, kayak sing neng arepe awak dhewe kosong iki lho ya. Iki kan ana apa-apa? Mekur ketok apa? Mekurane apa iki jenenge? Iki apa jenenge? Angin kan? Ora ana apa-apa nek iki jenenge awak ya. Wa in sawiro sanajan cilik, wa in sawiro sanajan cilik apa? Wa in sawiro sanajan cilik apa? Ma. Ama utawa perkara yang kulukan mindah. Apa ma mindah-mindah ayah syaining dindine siji-wiji. Min mautin sanging panggonan siji ila mautin maring panggonan akhara kang meneh. Ada itu lecara tong mriki oke sesuatu perkara yang ada hawanya. Ana ho bone. Ama yang kulu ayasyain min mautin ila mautin akhar utawa sesuatu yang bisa untuk memindah sesuatu yang lain ke tempat yang lain, dari satu tempat ke tempat yang lain. Kopi gelas-gelas iki sing pindah banyu ning kene malah dadi ning kene lha iki jenenge iki termasuk adah iki jenenge. Bun. Hukum istimalil aniyati utawi hukume amre gunake adah. Ya jusu wenang apa istimalu jamil awali amre gunake sekabehane pira-pira adah illa aniyata dzahi. Kejaba wadah kang songko emas. Walfit dotilan perak, ada yang terbuat dari emas dan perak. Fatarumu mongko haram. Opo aniatu zak walfito ala rijali ingatasi biro-biro wong lanang wan nisa ilan biro-biro wong wadon. Nyapok haram lima krono alasan. Fi kang ikut lima krono perkoroto alasan. Fi kang ikut tetep ing dalem ma minal khuy khuylai atau khuylai. Minal khuyla'i, nyatanya saking khuyla'i. Khuyla'i itu bisa dua maknanya bangga atau sombong. Nah, penanya khuyla'i itu membanggakan diri ya. Minal khuyla'i saking membanggakan diri. Wakas rikulu bil fukoro ilan mecah piro-piro atine wong-wong fakir. Waya jusulan menang. Wong fakir ku mangane kangel. Fakir itu kan usik malah apa? Wong sing orang duwe bondo yuran duwe penggaweane ku fakir. Wong mangane kangelan malah mbok duduhi sampean ngombe gawe adah sing teko emas. Iki jenenge yo menciutkan atine wong fakir. Kaya ciut nyawang sampean. Wong sampean mangane samomo kulo sampean ku fakir mangane ra iso. Golek arep yo golek mangane ra iso. Lah kok kulo malah
ngopi ning arepe sampean gawe gelas-gelas iki terbuat dari emas. Emas. Iku yang malah koyo lainmu. Yo apa? Emang kerut lah sanung kabeh peh wong iki karepe dhewe. Wa juzulan menang apa istimalu aniyati dzabi? Amre gunakno adah songko emas wal fitotilan perak oleh wenang lil hajati krono hajat karena ada kebutuhan. Contohnya hajat kamirwatin, kamirwatin kau ini mirwat orang nudin. Contohnya aniyah kamirwatin kau ini mirwat, mirwat itu kan? Tolong kamu sih ya, apa? Pengulas celak mata. Pengulas celak mata ya, Boy. Apa? Celak, celang kayak kan kadang enek sing apa kayak jinting gitu ya. Kayak jinting kuwi, lebih dileboni ning celake terusan dioret, apa dicoret nih. Iku asik sing gampang celan. Iya sih, dulu celan ta sih. Iku apa? Ya apa jenenge ini sing cor-core sih. Judek sing digingano apa? Judek sing digingano celak iki lho apa sih? Karo lah dari mau cara kau nani lang boleh ini bi, tapi kau nengar ya, eh kan aku hilang, kan aku itu sih, masa tahu gaya tapi harus sering ya, tahu sih, nganu gitu, eh nganu celak aku hilang, nganu ke celak aku hilang, ini jenis mirwat, apa pengoles celak mata, cara bahasa Indonesia nih, di jila ilbasori, krono arai, apa? Madang ini pandangan, cara bahasa Arab yo, lijilail basor, bahasa Indonesia yo, untuk menjernihkan pandangan. Jadi celahan itu memang kagune ngluwi. Walid darurat krono keadaan darurat. Contohnya kasyubi kau jadi ngombe, idalamnya jin internal ikannya orang nemu sopo wong, orang nemu gay rohuma ing liane aniatuzab walfito. Ketika memang tidak ditemukan apa jenenge ada yang terbuat dari emas lan perak, selain itu tidak ada lagi, yo wis berarti cara sampean gawe kuwi ora apa-apa, lek memang sampean pas wae butuh mungkin. Wa yahrumu haram apa ittikhadhuhuma nyimpen karone aniyatu dzab wal fito min ghairi istikmalin saking tanpa gunakake. Nyimpen tok lho hukume haram. Ya nal ittikhadha ora temen sedune nyimpen iku qad yajuru. Terkadang narik apa al-ittihad nyimpen narik-narik ilal istikmali maring amri tergunakake. Aku yo apa mek nyimpen tok ora bogae. Wal ahjaru ta pira-pira watu al-karimatu kang mulya wa jawahiru. Batu saiki apa? Al ahjar al-karimah cara ning jore batu akik ngono kali yo. Batu akik kan ono sing luwih parang ta yo. Bahkan larang mahalnya itu sampai mengalahkan mahalnya emas dan perak. Wa jawahiru lan permata an-nafisatu kang indah. An-nafisai sebenarnya maknanya orang kok indah. An-nafisai itu maknanya sesuatu yang tidak ada duanya. Itu jenis nafisah. Wa jawahiru lan permata an-nafisatu kang indah. Contohnya kalbil lauri. Kau jenis bilaur. Bilauri, kal bilauri kau jenis bilaur. Bilauri ku kristal. Ngertos kristal? Kristal. Sama lek biasa main game kan biasanya gembel loh, yo. Kui kristal itu. Wal yakuti lan yakut. Yakut iku biasa lah yang nganu. Rasanya kita pita ketemperan kono al yakut al ahmar. Kono al yakut al arzak. Yakutul ahmar iku biasa lah ngarani merah rubi. Watu rubi tau bro. Aku kok ora. Terus al yakutil arzat iku biasa nek ngarani safir. Tau krungu? Lah rata kuwi wis pokoke yakut iku watu tapi sing api. Biasa nek wong manani yakut iku inteng, ya. Inteng. Aja inteng, inteng dari jenenge wong, inteng. Wa zabarjat lan zabarjat. Zabarjat iku watu sing ijo lho, ya. Batu zamrud. Tahu lho, batu zamrud. Bayi Maimun itu mati itu batu zamrud. Apa jenisnya? Mata cincin. Apa? Mata cincin jenisnya? Oh iya, mata cincin itu zamrud.
jadi wong-wong jamrut kalau ya ratau demek cuma jadi wong-wong sedih agem bahaya memun itu watune watu jamrut wal masilan mas mas itu berlian sampai tiga jeneng mobil kan saya ini almas almas itu jenengnya mobil maknanya apa? Berlian layar umur orang haram apa istiqmalu amrih gunake al-ahjad al-karimah ilahiri walat tihodua lan orang haram nyimpen al-ahjad al-karimah ilahiri wainkanat senajan ono apa al-ahjad al-karimah ilahiri oleku ahula oleku ahula luwe larang minat zabi tinimang saking mas meskipun harganya lebih mahal daripada emas tapi orang haram nyapa orang haram lian al-fukura'a ya jalunaha balatan kasiru kulubu biru iatiha lakin ma'al karoha hukumnya makruh orang haram mereka nyapa ke orang haram mereka wong-wong samian itu ketika orang roh watu kuwi jenenge watu jamrut sama ngerti ini watu ini mbok sama dikontuku ini aku di watu jamrut padahal sama raro watu jamrut di watu simpi itu terusan sama dikontuku ini itu kurang 40 juta ini kalau gelombang orang ya kan padahal memang harga normalnya saya menukui sekitar 40 juta padahal waktu itu bisa menikmati satu cuy apa dia cili lah kayak permata permata saya menukai seluaran ya lo apa jenis berlian berlian kan luaran ya waktu berlian itu tapi dia sama raro beda ini berlian sampai kocol ngeraiso saya ya lo sampai di konduku pecahan kocol di konduku rumpulah itu lemah sama padahal itu berlian ya larang. Ya mergo lek wong wong larang kan ora ngono nggih. Kaya adil kan larang bareng-bareng larang ya. Mangkane ala ana wong suki nggih bareng larang sing golongane sing luwih larang kok masih ora apa-apa. Mergo wong larang ora paham sing paham wong suki-suki to. Kama kola. Kama. Kama kola kaya oleh dawan sinten sahibu Shofatu Zubati. Kang duweni kitab Shofatu Zubati. Yubahu min tahirun min khashabin akhirihi la fiddatin aw dhahabin fayahrumu isti'maluhu kamirwati limra'atin fayahrumu isti'maluhu kamirwati limra'atin wa jaza min zabarjadi yubahu ten menangaki minha saking aniyah apa tahirun kang suci min khashabin saking kayu akhirihi ada yang terbuat dari kayu itu oleh pokok suci. Akhiri utoliane kayu, lafidotin ora kok emas, lafidotin ora kok perak au gabin utawa emas. Bukan kok ada yang terbuat dari perak dan emas itu tidak diperbolehkan. Fayahrumu mongko haram apa istimalu istimal amri gunake fito au gab. Kamir watin gotin imir wat apa mau pengolah celak mata. Lim rawatin ketiwong wadon. Wajah jalan menang apa istiqmal wenang-wenang min zabarjati saking watu zabarjat watu zabarjat apa watu jam jambrut masalah tu tatbibi utai keiku nerangake masalah tatbib utau nembel masalah tu tatbibi utai keiku nerangake masalah nembel ad-dobbah utai dobbah tembelan hiya ya dobbah iku kit'atun sak sak delemok lek cara bahasa ngene sak delemok sampe sak delemok ya ora paham lek opo kita atun sepotong utawa sak delemok potongan minadzabi saking emas alwil fiddati utawa perak tu dau kang den selake opo kit ah den selake li islahil inai krono dandani ada al maksuri kang pecah al tazlinuhu utawa krono maes-maesi ina ada jadi tatbir atau dope itu gini seumpama enek gelas retak enek gelas retak lah itu dia caranya band orang apa bocor berarti mbok lapisi emas mbok tembel emas ditembel band banyune orang metu lah itu jenenge debah tembelan hukmuhu utai hukumin debah hukmuhu utai hukumin tatbir iku fihi iku tetep ing dalam hukmuhu tafsilun utai ono perincian diperinci nembel gaya emas iku ada perinciannya tarotan ing dalam ambalan sepisan takuno ono opa dobba tutubah ono iku sohirotan cilik watarotan ing dalam ambalan sepisan takuno ono opa dobba ono iku kabirotan gede
Watarotan lan ing dalem ambalan sebisan takuno ono padepa ono kulil hajati krono kebutuhan. Watarotan dalem ambalan sebisan takuno ono padepa ono kulil zinati krono kanggo pepaes. Ben tambah indah adamu. Watarotan ing dalem ambalan sebisan tubau den wenangake apa debah. Watarotan tukro den makruake apa debah. Watarotan tukromu den haramake apa debah. Apa debah fatu bahu mongko tenonangake apa debah dan menangake ning fi halatin ing dalam keadaan wahidatin kang siji hukum mubahi iku hanya ada pada satu keadaan wa ya utai halatun wahida iku idza kanat ing dalam nalikane ana apa debah aliku sagiratan cilik wa kulluha hal utai sakabehane debah iku lil hajati krana butuh memang membutuhkan tembelan iku. Watukrohu lantin makrohake apa debah fi arba'i halatin ing dalam papat piro-piro tingkah empat beberapa keadaan waya ute arba wahalah iku ila kanats ing dalam nalikane ono apa debah aniku kabirotan gede wakullu hale ute sekabiane kabiroh iku lil hajati krono hajat ila kanats asani ila kanats ing dalam nalikane ono apa debah aniku sohirotan cilik wakulu hale utai sekabene sohiro ikuli zinati krono pepaes dan tambah indah adai athalis idha kanat sing dalam nalikane ono obat debah oniku sohiro tan cilik wabaktu hale utai sebagiannya debah ikuli zinati kanggo pepaes wabaktu halan sebagiannya debah kang weneh ikuli hajati krono kanggo butuh, memang kebutuhan krono butuh, hajat. Arabe iku ida suka, ing dalam nalikane dan mamangi fisigori ing dalam ini ida suka ing dalam nalikane dan mamangi opo tabib fisigori ing dalam cili e awil kibar utawa gedine mau kanat kalau saya suka aku loh, kalau nggak muanas bisa, populer. Ida kanat ida suka ing dalam nalikane dan mamangi, utawa ini orang diwajah suka tapi syaka. Ida syaka ing dalem nalikane mamang sapa wong ngoten mawon. Ida syaka ing dalem nalikane mamang sapa wong fisigori ing dalem cilike debah awil kibari utawa gedene debah. Ketika seseorang itu mamang ragu. Ragu tembelan iki gedhe apa cilik. Termasuk kategori gedhe utawa kategori cilik. Sawane ku padha uga akan utawi yen ta ana apa debah ane kuli zinati krana kanggo pepes. Ambatwa puto sebagai redupah ikuli zina di krono kanggo pepaes wabatwa lan sebagai kamana ikuli hajati krono kebutuhan. Terus sigur kami gede ini ibi cilik kami gede ini ketika saman mamang iki termasuk kategori tembilan sing cilik apa gede iku ndelok uruf kembali pada urfu uruf umumnya wong-wong itu ngarani gede apa cilik sawo komo gelas sakmene tembelane mekur cilik satu lubik mekur sak titik lho. Terus iki berarti cilik. Tapi lek ada celak sing mekur sak mene sama om. Ada celak mekur sak mene iki ada celak sing cilik kan? Biasa ada celak cilik toh. Terusan tembelane sak mene didekek ning tembene. Iki berarti gede. Mergo wis berarti ada ketika ada mekur sak mene terus tembelane sak mene kan gede yo. Tapi lek ini sebate ada iku ada tong gede di. Sampe ketempel sak ngene. Iki berarti cilik. Yes, delok-delok lah. Kira-kira cara urap iki dibalekne nang daerah kono kira-kira ngono kuwi cilik apa gede. Ya iku jenenge urap. Cara membedakan iku kuwi. Pun. Wa tahrumu hal apa debah fi halataini ing dalam rong tingkah. Wa umale utai halatani wamale utai halatani iku ida kanat ing dalem nalikane ana apa debah aniku kabiro tan gedhe wa kulu ale utai sekabehane kabiro iku lizinati krana kanggo pepaes tembelane gedhe terus memang tujuannya untuk ben tambah api iku haram jelas ida kanat ing dalem nalikane ana apa debah aniku kabiro tan gedhe batu kang utai sebagian debah iku lizina kanggo pepaes wa batu lan sebagian debah iku lil hajat krana kebutuhan itu juga haram. Itu nilai gede kok ono zina itu pasti haram. Gede
lizina iku apa cilik lizina iku makro gede lil hajat iku makro tapi lek gede lizina iku jelas haram. Dob itu sigori utai iku definisine cilik wal kibari lan gede. Piye cara mendefinisikan iku cilik gede niku iku al urfu uruf kembali pada umume ngomong lek arani piye mak pi makna lil hajati makna lil hajati ngono yo piye to iki apa yo ayam kasiro mau di on minal kina ya fa itu alu fi mau di fitdatun awda dunia sepuluh makna lil hajati makna lil hajati utai maknane lafat lil hajati ngono yo makna iki dadi makrifat iku yo didobano maring lafat lil hajati ora kok makna makna lil hajati kedelian cengga makna lil hajati utai maknane lafat lil hajat ai iku iku ai ayang kasiro tegese yen to pecah apa mau diun panggonan minal inai saking adah faid alu mongko den dadi aki faid alu mongko den dadi aki fi mau di ing dalam panggonane ina panggonan sing pecahke mau apa sing den dadi aki fiddatun fiddatun perak au dhabun utawa emas yumsiku kang bisa ngeker bisa apa yumsika samanane neker neker yumsiku kang bisa buntoni ngono ae yumsiku kang bisa buntoni apa fito audahak hueng ingki saru to pecahin mau hueng pecahin hueng mau di pecah apa panggonan sing pecah mau hueng mau di memang tujuannya agar tidak bocor nah ngono yo tujuan nembele lek sing dimasak aja iki nembele iki mau tujuane ben ora bocor ben ora bocor. Kama kala kaya lewis dawat sitin sohibu sohbati subati Fatahru mutlobatu min hadha ini Bikibarin urfan ma'at tazayyuni Ifu kita halat wa farad dan yukrohu Wal hajatul lati tusawi kasrohu Fatahru muharam Opat dobatu tembelan min hadha ini Sanging iki rong perkoro Rupane emas kali perak Bikibarin kelawan gedine urfan ing dalam coro urufe matase yuni ing dalam semertane pepes tujuane pepes info kita lamun ten sepeake apa karone kibarin matase yun kibarin kape tase yun gedi terusak ora dikai tase yun ora dikai pepes yo halat mongko halal apa dempah wafardan ayuk rohu fardan wafardalan Wayukro lantin makruake apa tadbib fardan ngono lho wayukro lantin makruake apa tadbib fardan kelawan ijenan itu berarti lera kibar yo tazayyun walhajatu alati tusawi kasroh Tahrimu dhubah minal dhaw wal fito idha kanat kabirotam li zina Fa'ilin tafal kibar wa zina Bihan kanat sayyirotan lil haja Faya hilu Wa'in uji da'atu ma'il kibar zina Faya dohu Wal hajatu utai haja alatikan Gini Wal hajatu Ngatof neng di Korai ya Wal hajatu lati tusawi Kasroh Wal hajatu utawi tembe Wal hajatu utai butuh maksudnya nembel krono butuh alatikan tusawi ik walajatu utai butuh apa dikulang ngobarin walajatu utai butuh alatikan tusawi kang madani apa alati madani kasro ing pecahe kasro ing pecahe ada iku halalun halal ngono ae kabare dikuat
Maksudnya piye? Nembel, sing tembelan itu memang karena dibutuhkan. Terusan tembelan jenenge tembelan butuh itu sapa bolongi sami nih, megur sadriji. Iku lah nembelnya sama ternyata sami nih, iki jenenge kenamanan, yo. Gak sesuai kebutuhan. Orang tusawi, orang tusawi kasel, orang pedagang pecai. Jadi ketika bolongannya sami ini, itu berarti nembelnya sami dia cuci lebih gede. Akak-akak, aja nemen nemen corong lebih gede ibu. Ya berarti corong yang berat lebih sidik lah, sak cukup. Tapi lah nembelnya sami, bolongnya sami terus nembelnya sami ini simbol tembel, sing ketumpat tangan ini ketembelan. Lagi jenenge orang tusawi kasel, lagi ini jenenge orang halal. Sedih bang Rio. Wahtalaf ulan berbeda pendapat sapa ulama fi hadza tafsir ing dalem ikhlas perincian. Alias mulu. Apa to mengko apa hadza tafsir? Mengko to mengko dok batayi dzabi. Ing tembelan loro ne pas wal fitati lan kera ambyak tafsir utawa ngringkes apa hadza tafsir ngringkes alat dok ala dok batil fitati. Ing atase tembelane perak faqat hal blokone perak. Fa in rafi'i mengko ing dalem munggu Imam Rafi yasmulu mengku apa debata yasmulu mengku apa ada tafsir mengku mengku debata yagabi eng tembelan lorone emas wal fitati lan perak waladi waladi utai pendapat iktamata kang gawe tentang genan hu eng aladi sinten an Nawawi Imam Nawawi utai aladi iku anna hadza tafsir teman setune ikilah perincian iku fit fi debatil fitati eng dalam tembelan perak fakat halal blokone debatil fito. Wa ma debatul dzabi ana pun utai tembelan emas. Iku fatahru mongko haram apa debat dzab mutlakon kelawan mutlak. Kama kola kaya oleh wis dawet sinten al alama tu wong kang banget ngalimi. Rupane Muhammad bin Ahmad al Makki al Asadi. Nanti oleh dawane fi zawaidiz zubati. Ing dalam kitab zawaidiz zubati. Wa dabbatal asjadi harri mutlaqa kadal Imam Nawawi wa haqqaqa wa dabbatal asjadi ai asalnya ini wa harrim dabbatal asbad wa harrim lan ngaramna sapa sira waune diloncat lan harim wa dabbatal asjadi harri mutlaqa waune langsung ning harim wa harrim lan ngaramna sapa sira ngaramna dabbatal asjadi ing tembelan emas tembelan yang dari emas. Al asjad itu mana nih mas? Kada oleh haram mutlakan kelan mutlak. Kada kalau mengkono haram mutlak al imamu. Kada kalau mengkono haram mutlak hak koko di loncat jalan mana nih? Kada kalau mengkono haram mutlak hak koko nyata kesinten al imamu imam rupane an Nawawi imam Nawawi. At-tamwiyah nah ini betul. Lek dobah iku maknane nembel, lek tangwiyah utawa tangweh. Tangweh iku melapisi yo, tangweh iku melapisi. Dadi sampean duwe adah gelas ini iki terus mbok lapisi emas, iku jenenge tangweh. Lek dobah mau nembel. At-tamwiyah tu ta iku nerangaken tamwiyah utawa nembel. Oh, kok nembel apa melapisi adah? Atau bahasa lek biasa wong lek manane apa menyepuh cara bahasa misalnya. Utai tamwiyah iku ayutla yento ngelapisi iku ayutla yento dilapisi apa sapa hul inai dur-dure ada aidho hiru tegesi jobone ada ngelapisi tapi sing bagian luar iku jenis tambah. Oleh ngelapi si pindah pinklan emas au fitdotin to perak wawwa utai tamweh iku ma perkoro iurofu kang den kawuri opo ma oleh den kawuri bit tilai kelawan aran at tilak apa? Nyepoh apa jenuh? Ngepoh pokoknya dilapisi ngelapis sama gue ada iku terus gue lapisi kabe emas hukmu fili utai hukumi ngelakoni it tilak utau tilak mau iku haramun haram mutlakon kelan mutlak hukum istimali utai hukumnya amri gunake ada sing ditambah utau tilak langsung ada apa hukum istimali utai hukumnya amri gunake tilak fi iku tetap ing dalam hukum tafsirun utai ono perincian hukum menggunakannya itu diperinci tapi hukum gae
gaya apa ngelapisi ini iku hukumnya haram ya. Ida kana ing dalem nalikane ono, ida kana ing dalem nalikane ono ida kana ing dalem nalikane ono apa kelakuan iku laya tahal lalu ora hasil, iku laya tahal lalu ora protol atau ora hasil mindusan geng tilak apa syaun suwi-wiji ay laya tahal lalu tegesi ora hasil apa syek oleh ora hasil bil arti kelawan mintokake. Mintokake ku cara saya apa? Ya dipentokno. Alam nari ing atas geni, ngene, mintokake alam nari ngene. Samomo iki gelas, gelas iki sampean lapisi kambek emas yo. Iku sing idza kana la yatahal lalu minu syaun. Ketika memang gelas iki mbok sedekne geni, terus barengono tidak ada sesuatu yang dihasilkan dari apa dekatnya ada ke geni tadi piye. Iki geni terus iki lapisan emas. Ketika mbok tempel ning ngene mbok cedhene geni mbok panasnya kan sisi leder yo. Ketika ada sing mbok lapisi emas kemu mbok cedhekne kok enggak ada, enggak menghasilkan sesuatu dari lederan emas tadi, ora enak lederane blas, iku berarti oleh. Paham ya? Kok sampai lek enek lederan iki berarti ora oleh. Itu membuktikan lek ra enek lederane berarti tipis, ora kandel. Lek sampai enek lederane berarti kandel. Ngono lho. Itu pun. Wa tarik wa tarik utawi. Utawi mengkono-mengkono. La ya tahallalu min syai'un iku ida kana indal nalikane ana apa tilane kurogi kon tipis. Jadi ida ya halal. Halal nungka halal apa tilak mutlakan kelahan mutlak liru jali ketui biro-biro ulanan manisa ilan biro-biro wong wadur lek memang tuwi bis tipis saya ku ngitungi bi sing sekiran ketika mbok apa dekatkan dengan api tidak menghasilkan sesuatu dari emas ya orang-orang emas yang leder kok sampai enek emas yang leder itu berarti kehitung kandel lek kehitung kandel berarti hukumnya haram lek kehitung tipis berarti hukumnya halal. Baiklah karena ingin menalikannya ono apa kelakuan iku ya tahal lalu iku ya tahal lalu apa tuh bina iku ya tahal lalu iku ya tahal lalu hasil minhu sangking tilah apa syam suci-wici bayar rumu mongko haram apa istimewa lu amri guna akitilah ala rijali ing atasi biro perawang lanang wanisa ilan biro perawang wadon odo gak mau ini kali ya toko lek sampai mbok dekatkan dengan api terus sampai panas sampai enek ledera nih lederan ku sampai enek sing netes berarti hukumnya haram kok orang ada sing netes ya berarti orang haram pun tahmirul awani utai kiku jelasake tahmir awani nutupi piro-piro ada tahmirul awani tahmiru asalnya apa? Kuduk ya, ya biasa lah ngomong lah manangan ini tahmir itu kuduk lah ngomong itu apa? Tahmir tahmir ini kuduk tahmirul awani utai kiku jelasake nutupi piro-piro ada tahtia tua ay tahtia tua tegesi nutupi awani utawi tahtiyah tuha atau nutupi adah iku yusan uten sunahake apa tahtiyah nutupi adah mau tahmir mau walau biudin senajan nutupinnya kelawan kayu waya ta'aka tulang dadi kuku apa tahmirul awani dadi kuku yang difilai ing dalam mengi nyapa kok dadi kuku lihati fi sanati laylah ilari krono ono hadis rupanya fi sanati laylah ini fisanati iku tetep ing dalam tahun lailatun utai wengi yang zilu kang temurun via ing dalam lailah apa sing temurun wabah on penyakit layamurru kang ora lewatan apa wabah ora lewatan biina ing kelawan ada layamurru kang ora lewatan apa wabah biina ing kelawan ada laisa kang ora ono alehi iku tetep ing atase inak apa sing ora ono ritaun penutup au saka in aw sapain utawa sakok sakok itu kantung air aw sapain utawa kantung banyu utawa kantung air
atau mekinain. Laisa kang ora ono, ale iku tetep ing ngatese sangka apa sing ora ono wika un wika. Wika iku tali. Tali ne. Wika iku tali. Sakok iku ada banyune. Terus wika iku tali ne. Biasa lek nganu wika iku apa? Jujur biyen ada banyu kan teko kae yo, apa jenenge teko kulit kan jan biyen. Ila nazala kejopo turun fi ing dalem apa ila nazala kejopo turun fi ing dalem inak apa mindalikal wabai mengkono-mengkono wabah penyakit ngene awak dheweku disunahno gawe sama pesamen ini ki, iku sunah wedang utawa ada, iku sunah mbok tutupi. Utawa orang ana tutupi niki ya minimal kangge apa kayu nggih fitting lah mbok tutup ning ngene mbok dadekne dhuwure. Iku hukume sunah. Karena dalam setiap satu tahun itu ada, itu diturunkan penyakit yang mana penyakit itu tidak akan apa? Tidak akan masuk pada ada singane tutupe ya la yamru bi inain laisa alaihi ghitaun illa nazala fihi min dzalikal wabah kecuali medun kecuali mlebu ning ada iku mau. Dadi penyakit iku mau dalam satu tahun ada penyakit yang diturunkan dan penyakit iku akan masuk pada ada-ada yang tidak ada tutupe intine mau. Wasorohala nyeplosake sopo batu sebagian ulama oleh nyeplosake bishtirotit tasmiyati kelawan jen sarata kene moco bismillah mata hati-hati inggal semertani nutupi tidak kanat inggal nalikane ono opo tahtiyah ono iku biaudin kelawan kayu. Jadi sebagian ulama menyaratkan sama lek nutupi ini orang gaya asli tutupi lek asli tutupi ini sepoko tutup ono gede wis cukup. Tapi lek ora asli tutupe, contohnya sama nutupi gelas kopi ini sama gaya piting. Iki sama kudu bismillah. Ben wabah ora lebu terhalang dengan bismillah. Kama kola kaya oleh istawan sinten soe pusofat isubati. Wayustahab bufil awal itadiyah walau bi'umudin hutofau kol aniyah. Wayustahab dan sunahaki fil awal ini dalam kira-kira ada apu atadiyatu tahtiyah gawe tutup walau biudin senajan gawe tutupnya kelawan kayu buto kang den garis-garis apa out faupol aniyati buto kang den dekene dure di garis ini apa out faupol aniyati ing dalam dure ada sing di dekene dure ada slep di dekene ini itu serapopo sebagian ulama mencaratkan harus bismillah membaca bismillah. Babul ijtihadi wallahu a'lam. Belum bini ajeng ning Jember ya. Jember iki ning Jember. Tapi sesuk tapi panjang teko rene ya. Lek kalau wis teko ya berarti ngaji, lek kalau urung teko berarti ibu sik ngono ya. Ngono sing ngaji nang pas ngaji.